Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 5, piye kabare? Sehat kabeh yo? Alhamdulillah. Bocah-bocah isih betah di omah? Tetep ojo lali nindakake protokol kesehatan supaya kahanane tambah sehat. Dino iki sinau basa Jawa. Wayah wengi. Ayo, sapa sing bisa jawab? Bima digugah bapake wayah wengi amarga arep dijak nonton wayang ing pelataran pabrik gula. Apa lakone wayang kang dideleng wengi kuwi? Lakone Laire Gatotkaca. Nomor 3, kepriye cerita ringkese lakon wayang mau? Ringkesane cerita wayang iku mau dilekasi laire Gatotkaca. Ari-arine ora iso ditugel gawe susah keluargane. Nomor 4, lakon apa wae kang tau dideleng Bima sakliyane lakon ing wengi kuwi?
Ayo, lakon apa? Lakon Bale Sigala. Gala kepriye ringkesane cerita lakon wayang kang wis tau dideleng Bima kuwi mau? Bale Sigala nyeritakake Pandhawa sing diutus Kurawa menyang Waranawata dicepaki pasrenggan jenenge Bale Sigala. Nanging jebule diobong dening Kurawa, nanging Pandhawa bisa sugeng lolos ditulung Garangan Putih. Yen jawab nomor 5 iki cah, oleh gawe bahasane dhewe miturut sak ngertimu utawa padha plek karo cerita. Tapi luwih apike yen ngangge bahasane dhewe utawa kesimpulane dhewe. Sak banjure ing pasinaonan loro. Ing katerangan iki njelasake pengertiannya dari teks cerita wayang lan unsur intrinsik. Nah, para siswa kudu bisa makarya bareng ing kelompok, nanging amarga iki ndek omah dadine makarya dhewe-dhewe. Oleh makarya kelompok nanging karo ayah utawa bunda. Dijelasake diterangake ing kene teks cerita wayang yaiku teks kang isine nyeritakake lakon wayang. Lakon wayang kang ana ing Jawa iku sumbere saka epos Ramayana lan Mahabharata. Teks cerita wayang iku duwe unsur intrinsik kaya tema, paraga ki tokohnya utawa wong ana ing cerita kuwi. Paraga lan watake wewatakane kuwi sifate. Setting utawa latar panggonane, suasana lan wektu, uga amanat utawa pitutur luhur. Cerita wayang Mahabharata nyeritakake lelakone Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa iku satriya luhur bebudine lan pantes tinulada. Dene Kurawa iku watake asor ing budi, ngumbar angkara murka lan adigung lan adiguna. Cerita wayang Ramayana nyeritakake lelakon katresnane Rama lan Dewi Sinta. Dasamuka minangka pepalange. Sakjroning ngupadi Dewi Sinta kang diculik dening Dasamuka, Prabu Rama dibiyantu karo Anoman lan Balawanara. Ayo, cerita endi sing miturut bocah-bocah luwih kenal utawa luwih kerep ditampilake? Coba sebutno. Sabanjure ing kaca 113 ana teks sing judule Kurawa Kawirangan. Gladen 1 nemokake unsur intrinsike cerita wayang. Ing kono bocah-bocah ditugasi maca kang setiti, banjur mangsuli pitakone. Nah, sing teks iki bocah-bocah maca dhewe. Banjur mengko jawabane digoleki bareng. Nomor 1. Sapa wae paraga ing cerita Kurawa Kawirangan ing dhuwur? Ayo, paraga mau tegese tokoh. Bener. Nomor 2. Apa tema cerita Kurawa Kawirangan iku? Nomor 3. Kepriye wewatakane Duryudana? Nomor 4. Ing endi latar panggonane? Nomor 5. Apa amanat sing bisa dijupuk saka cerita Kurawa Kawirangan? Dibahas siji-siji. Nomor 1. Sapa wae paraga ing cerita Kurawa Kawirangan ing dhuwur paragane yaiku Paman Yamawidura, kanan Pandhawa, Ibu Kunti, Patih Sengkuni, Parucana, Hyang Antaboga lan Kurawa. Sapa sing jawabane padha?
Nomor loro, apa tema cerita Kurawa Kawirangan iku? Temane ya iku watak asor budine Duryodana lan Kurawa sing tumindak culika marang Pandhawa. Nomor telu, kepriye wewatakane Duryodana asor ing budi ngumbar angkara murka lan adigang adigung adiguna. Ngendi latar panggonane? Latar panggonane cerita ing alas Waranawata. Nomor 5, apa amanat sing bisa dijupuk saka cerita Kurawa Kawirangan? Amanate ya iku tumindak culika marang liyan bisa ndadekake awake dhewe kewirangan. Bisa kabeh to jawabane? Kabeh wis cemawis, wis cumepak ing teks. Gladhen loro, nemokake pesen moral cerita wayang. Golek ana pesen moral kang ana ing patikan cerita wayang ing ngisor iki. Nomor 1, diwaca. Mari, yo coba digoleki apa pesan moral ing petikan cerita nomor 1. Sopo sing iso? Ing petikan cerita sing 1 iso ditemokake pesen morale ya iku rasa katresnan marang Kakang Adi tuwuh saka pakaryan apik sing ditindakake sak bendinane. Contone apa? Tansah ngladeni sakabehing kebutuhan. Ora krasa ya cah yen enek wong sing apik nyukupi kebutuhan, iso tuwuh rasa tresno. Nomor 2, diwaca dhisik. Nomor 2, pesan morale rasa tresno marang sedulur yen wis mancep ing ati angel dilalakne. Nomor 3, kudu disyukuri yen sedulur isih nyanding. Wis paham? Yen urun paham iso dibaleni meneh. Gladhen loro, isih eling cah gladeni 1 kala wingi bocah-bocah diutus meresani wayang terus digoleki tokohe lan liya-liyane. Nah iki sing gladhen loro. Mengko iso didelok ing bahan ajar. Nah, tugase mengko ngisi teka-teki iki. Miturut pitakon ing ngisor. Mengko nomor 1 nganti nomor 6. Nomor 7 iki jawabane ana ing teks Kurawa Kawirangan. Sabanjure nomor 8, 9, 10 ing teks-teks sadurunge ya cah karo baleni meneh yen iso gek segera utawa gek age-age digarap lan dikumpulne ben ora numpuk-numpuk. Nah, ing teks iki mau ana paribasan adigang, adigung, adiguna tegese ngendel-ngendelake kekuatan kaluhurane lan kepintarane, artinya mengandalkan menyombongkan kekuatannya, kekuasaannya dan kepandaian yang dimilikinya. Mugi-mugi bocah-bocah didoh-dohne saka sifat utawa watak adigang adigung adiguna. Mugi-mugi bocah-bocah dadi bocah sing mohon, mangesti, mangastuti lan marem, selalu meminta petunjuk Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelaraskan antara ucapan dan perbuatan agar dapat berguna bagi sesama. Amin. Wis cukup pasinaonan dino iki. Tugas GAG digarap, dikumpulne bocah-bocah mugi-mugi tetap sehat, tetap semangat, tambah pinter, bekti marang wong tuane. Amin. Yen ana kurang luwihe
Nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.